Jaro ditenggongin nemenin nggih. Pak Tony. Sini joget sini kali Ibu. Semar Mulya lho iki Kak Men. Ora asik nek gak saiki. Oh iya. Hah? Sing oke sing ndi? Bareng asam Selele. Warso saiki kan jenengan kan dadi artis TikTok ngono iki kira-kira dolarmu kuwi wis pendapatannya luar biasa lho Kak Mel. Ya nganggo hake makane saiki aku wis ngintip ngono wis Mas Warso
Selalu iki online pokoknya. Dolare oke, dolar Artis iki. TikTok. Rupiah iki wis Ora lewat. sih, mujare Dolar mungkin lak Mas dihitung Mas dolar. Warso merep njaluk tanda tangan karo aku. Ku malah kuali, kudune aku sih njaluk tanda tangan karo Mas Ah, Warso. kandhani kok. Artis TikTok kok iki. Iki pakai bablas kira titip terus loh Mas. Nggih, siap. Ya. Ngopi Mas. Bareng sampun pepanggihan angan rinjar luluh atini nganti wegah pemisahan anani jerepojok tresnani Semar Mulya lho iki. Anjar, temenin. Ina ina. Yen nyawang manis asemu saya bisa kaya bisa nulunge atiku Ino wangi ra bisa turun yen kelingan salah kemoyomu ayo Mbak Jar, burimu ki dihae lho Jar. Ayo, siapa ini? Ini list membernya Lah ki namanya burimu siapa? ki. Lah kuwi. Oh iya iki. Iki memberku iki. Member. Ayo. Ayo. Mas Wardoyo. Mas Wardoyo bablas ke apa lagune? Pak Jarot. Pak Jarot nanti lagune nemen. Oh, Pak Jarot lagune nemen. Nemen di versi cokek kali ya. Boleh. Apa enak asli. Semar Mulya Sia-sia, oke. Monggo. Pamujiku marang kowe moga uripmu tentrem sawase senajan adoh papane ngaku tetep Semar Mulya lho iki.
Lagunya apa? Pamujiku marang kowe moga urip tantrem selawase sanadyan ada papane aku nanging aku tetep eling kowe. Monggo Mas. Daya, Cai. Spesial aku bang aku. Yuk, masuk karepi. Mari
mangke bablas kira apa melih, Pak De? Bablas kira apa? Bablas kira apa melih? Napa? Tadi mangke lagune napa? Jenenge ketok meneh ngapusi. Lagune napa? Ngikutin aja. Lacepulane rusak rusuk kaburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku dhewe kagebate Semar Mulya lho iki Mas Pono akhir sosis Mas iki Rio. Dedek. Ayo. Mas Wardoyo yang ini. Masa treble 5 ya ora. Masukan jajas hitam. Itu. Mbok dambiarke lho Pepi, iki Mas Bos travel, nyet loh. Ora ngono kowe iki. Aku ya roh lho. Bos traveling meh nyanyi Kowe dhewe. elepmu ndek men ya 5. Aja ngono kuwi lho, Yet. Andan ya Jan. Lacepulane rusak rusuk kaburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku Mbah Narto. Iki spesial kagem dulur-dulur Manggarai. Semar Mulya. Bos Oplet iki rong Manggarai. Manggarai Mas Ompo. Halo saya. Halo Anjar, kesini Duk. Kalian agone loro. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bebujang ning ati Natyan sepisan ketemu nanging gedhe nerpsa tresno rina wengi tansah
baju tresno nanging ati Mas Ampong begawe lara ayo hae Bul. Mas Ba. Sena wul Ngene iki lagi Sudah? entek to. Neng ngopo sliramu tega ninggal aku kaya dalan putus atiku karep dagelas Semar Mulya Mbah Narto. Mas Ampong Masuk Mas wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bebujane ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnoku Rina wengi tansah anakku ngarep-arep sokak medelimu Mas Ampong sliramu sing tak tresno garwane wong liya Mbah Narto aku wis kebacut tresno nanging ati kumbo gawe lara Aku mulu wis diwes Mbah Narto Pepi kon rene ngono barang disane kon Pepi kok ya Mbah Narto ki piye lho, Mbah? Mbah Narto niki mangke anu bablaske ninggal katresnan nggih Le. Mbah. Nanti juga spesial buat dulur-dulur keluarga besar Manggarai, Pak Sompong nanti sama Mas Nolok Pak. Ini lah piye to Mbah? Yo ben kita ya. Ning apa sliramu tega ninggal aku apa tiba tuwa atiku kalonta-lonta Gustiku lan nyuwun ngapura iya Semar Mulya tinggal katresnan ninggal loroan Mbah Narto nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun
spesial buat Mbah Narto. Mbah Narto tak dongake pokoknya sehat-sehat selalu nggih Mbah Narto. Iki dulur-dulur Klakoser Manggarai Mas Allah kalian Mas Opong. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa Pak Mel sama Mbak Maidika monggo balik ditemani dulur-dulur semuanya joget sambat karo sapa Kaya
ambane Mripat iki sira bisa tangkeke Tokiro sliramu jejer dhewe Ayo resmo ngombar laksane asmara Lali aku yen nyanding wanita liya kasine kering aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali jo gawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milio sayang eweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali jo gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njogo Tak sesumbun dalam paringan marang marang keluarga tansah sumande ayam tandang empang ajar kurina laman bola bali jog gawe gelane ati ya oh ya Oke, matur suwun. Kembali MC Mas Bagus. Beteng netramu katyo kencana pinemban dasari nenggo ageman pindo cengkir gading kuning Tarik Mas Warso. wong ayu mesti kaneng yat aja agawe kuciwa rindu wati mung kalamun tan kendhat ati mung ngalamun dung wong ayu sikaraning rasa kang sejati kang tumurun
Naunono windonono tak enteni ing pucuking tresna nadyane mantra nanging tresna kutan bisa mendong sampuling jingga gawe atiku monggo-monggo boten linten boten dalu wong ayu mung tansah ngantuk-antuk aduh sayang aku wedi-en kelangan NH ini song enggal bali duku sumo bebojane rasaku kaya wong linglung mandam kangen gedene sakuno rombongan keluarga besar dari Bayoran lama gak lagi Bayoran Manggarai moga-moga sekejakan sewu layangmu tak simpen ono jroning atiku naunono windonono rasaku kaya wong linglung mandem kangen gedene sakuno kembali ke Mas Bagus monggo Mas Gondrop sembah nuwun tekelan iki lho tekelan su
HP. Pripun to, Pak? Lagi, niki pripun Pak Gondrong? Terus setunggal lho. Oh nggih, ngoten. Oh nggih. Rena wengi kalian Bapak monggo. Pengumuman para tamu yang terhormat yang merasa mempunyai mobil dengan polisi B1341 KIL. Mobil 1341 KIL mohon digeser karena mengganggu. Mobil Avanza warna putih yang merasa punya mobil Avanza warna putih dengan nomor plat B1341 KIL mohon digeser. Monggo Kamel sekaligus informasikan buat Bapak Ibu tamu undangan yang merasa mempunyai mobil dengan plat polisi B1782 FMM B1782 FMM dimohon digeser nggih karena ada kendaraan yang mau keluar. B1782 Sabda Pandita Ramu mong sliramu kadya ing sisihku besar si pete matur sembah pun. Ina caput lagi Bu.
kasih spesial kagum dulu-dulu ini kelang pasar dari Cipete Mas Nur matur sembah nuwun. Sabda pandita ramu ana sliramu tapyo ing sisihku. Halo, pengumuman. Monggo dulur-dulur berkahi sedanten monggo kalian kata ke Semar Mulyo Ki diajak ayo sono ayo monggo mriki Ade monggo sekendakan nggih oi Dek kowe pancen manis Separuh ke Mas Ki tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manis karo gayo mungkuli matu saya bisa tengah mati aku nafsir kowe Asar tunas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge kudu
Adios. Sumangga Pak Goro, Mas Deden, Mas Roni, Mas Bani, Pak Goro lan ugi Monco Warga, Mas Astro saking Bekasi, Budi Warsi lan ugi istri tercinta Bu Subianti. Wah, yo. Yen tak ngrasa ragu rasa jroning ati asa kelingan kembangke netra godho ati rino
Mas Bani. Kenapa Mas? Dapat tantangan sama Mas Bani di sana nanti ya. Oh iya, ini gak tak lingku ya. Mungkin bablas cunduk mentul ya Le ya. Bablas ke cunduk mentul, Mas Tro. Oh ngendi kaya ngopo? Ngopi Mas. Kaya ngopo yen sirupa nora mitayani katakan setiaku kang arah berjonggonku urip iki cunduk mentol Mas Deden Mas Roni. Penyanyi lanang kok ya. Lanang kok ya. Lanang kira nganggo ae ya, So. Nggo apa batangan ya? Heeh, ya. Ya dong, dong. Ndang kowe kok ya. Doko sumo
Kita teman loh bro. Tenan ini ya loh ini loh. Pak Goro nanti setelah niki paguyuban Pak Goro niki mengke Mas Deden, Mas Roni, mengke kapuri berkait dumateng kula sak kanca. Kita temen ya. Duh kusumo sira nimas pepujian ning ati hangga rino wengi aku ora bisa lali. Nggih, matur sembah nuwun nggih Baronggo. Siap. Monggo Mas Roni, Mas Tony. Yo Pak Silin bro. Oh Mas Baca.
bebasane mung katon sliramu wae. Monggo Mas Roni bar niki Roro Jograng nggih. Monggo Mas Roni.
Sing ngerti seratenan iki aku. Halus ngono. Yo, dados sireng manis. Non non non. Bagus. Waduh. Bebarengan aku kuwe kanca putri gapda. Ayo lahir lan batine. Lahir lan batine.
lagi, Pak. Nggih, mangke dipun aturaken Pakde Gito, Idung Kalseba. Saiki wis kepethuk dadi rujuk mantu-mantu ilangke rasa jemu ati leko wis ketemu Semar Mulya lagi moga besi saya masih spesial buat Bapak Ibu tamu undangan. Spesial kakak keluarga besar Bapak Gus. Hatiku rumah salahku Langkah
Nanti juga Mas, nanti kita absen pokoknya buat dulu semuanya Mas Gondrong, sampun awang terus Mbah Numun, Mas Gun. Pokoknya buat dulu semuanya. Jangan lupa juga tentunya mengucapkan turut berbahagia selalu buat mempelai berdua. Semoga berbahagia selamanya. Menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat dikasih momongan putra-putri yang soleh dan soleha. Sambil menunggu nanti request lagu dari kedua mempelai. Dan tentunya buat keluarga besar saya belajar Pak Agus kalian ibu. Saiki uwes kapaton